menawa bojomu dhisik iki batin tanggamu ngono mula anakmu jebles. Oh, tak kira bojoku gendaan karo tanggoku. Ora bojomu ya wis pokoke kowe iki istimewa kanggone bojomu, bojomu istimewa kanggone sliramu. Malam pertama lho, Pak. Malam pertama piye? Niku lak sambatan jak kula kali niki lak jek Gen cerita aku urung tau diceritani perkara malam pertama lho iki. Dereng ta, Pak? Urung aku. Malam pertama. Heeh, kuwi rabi karo bojone. Nggih, sing MC kula. Heeh, oh iya. Ucapa resepsine wengi. Heeh. Aku kudune nek sing dipangku niku lak sing wedok. Iya. Niki sing dipangku Pak malah. Weh. Malam pertama genah iki, malam pertama kula ora mulih, Pak. Heeh. Kula nglibet mburi. Ngopo kok dilibet-libet? Arep nonton arena juarane uncek ngono kaya ngopo. Oh iya, heeh. Lah tetep penasaran ya. Penasaran. Bojone gede dhuwur iki cilik kok. Dhuwur lho, Pak. Lah iya. Kula men kalah dhuwur. Heeh ya. Kok aja diomongke ngono. Ada mongke ora. Kocap kula teng mburi omah. Heeh. Lah kok enek gedhek pas kamare uncek. Heeh iya. Injang. Piye, apik? Deg-degan. Deg-degan. Sing areng nglakoni mriku sing deg-degan kula. Lah ngopo lho kowe kok? Aku batin nyandak ora, nyandak ora, nyandak ora. Telek. Maksudnya nyandak tenagane apa ora wong sedina iki tamune akeh. Iya bener. Akhire kula golek biting sodo kula urek-urek niku, Pak. Oh. Kula nggih nginceng pas. Heeh. Wah, lah kok romantis. Romantis. Ngangge lampu tintir. Weh, oh cek zaman semono ya. Ngono ora enak. Iya ngambil dintir. Wah, lampu tintir dipateni pet. Hah? Lu kok bojone celuluk, Pak. Celuluk piye? Kok gede men, Mas. Gede men, Mas. Lah kok uncek ngomong, "Iki tungkak, Dik." Ngaten iki.